Halo Selen. Teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Suaraku agak re-re. Nah kali ini di video kali ini saya mau challenge apa challenge salam. Challenge mangan apa jenenge? Belimbing wuluh. Belimbing wuluh teman-teman. Seperti apa rasanya kupecut. Nah kita saksikan videonya ya. Nah di sini kita bersama karemamen biasa. Nanti karemamen nih. Nah ini dia Icut Vlog dan di sana itu ada itu vlogger juga ya. Konten kreator bukan vlogger. Apa channelnya? Foligram. Foligram Lampung. Kunjungi ya. Mantap. Iki kamera roll action. Iki anu apa tenanan tantanganmu ini. Iya tenanan ta. Ya wes ayo. Iya ta. Challenge. Seperti biasa ora? Ya iya lakon. Ngene. Padahal anune wise kene iki. Aku sebenarnya lek ra gedhi aku gak marah. Arep milih sing gedhi? Gedhi. Ya. Iki apa iki? Nah. Iki namanya apa? Yuh. Jeruk. Jeruk. Jeruk apa iki? Jeruk apa? Jeruk anu. Luwegi. Blimbing enggak ketok. Jeruk iki, jeruk wuluh. Jeruk wuluh. Kene. Ling gue wong loro no arep mangan wong loro. Tar rekam ya. Rekam iki caleng wong loro tar rekam ya. Nah, yo. Nah. Ini caleng kowe ya. Nah. Lah malah ganti kamera maramen. Karemamen ayo saiki wong loro. Beh. Iki piye pasane? Iki ndek, klik ndek. Iya iya iya. Wes urung guru. Wes. Sip, tak selamat. Kowe mati ora? Ora. Oh, tak kira kameramene mati. Biasa. Kameramene apa kamerane? Eh? Mati. Ya kare-kare mamene isik anu isik amatiran ya. Ayo, saiki kowe sing ndi? Gemes sing gedhe dhewe. Aja sing gedhe, aja sing iki. Aja cedhek wae, Pak. Oke, siap. Beh iki. Melorok kabeh lho iki. Oke lah. Kudu entek ya. Iki ketok iki gambarku. Ketok genah. Bismillahirrahmanirrahim. Sing menang oleh apa iki? Sing menang oleh apa? Apa ya? Kalah ora tenar, menang ora kondang. Ora kondang ya. Kalah menang ra wirang, menang ra kondang kalah wirang. Menang ra kondang. Kirang go waktu ta iki? Ora, wis sing penting siji kondisi ta. Kondang. Iki enggak Pak Karemamen iki entake pangan langsung nyem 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 tek apa sithik-sithik. Yo, pasing. Jajal tak dicoba. Jajal dhisik hari hari. Sing penting entek, sing penting entek yo. Sing penting entek ngono yo. Yo. Bismillahirrahmanirrahim. 1 2 3 yo. Eh. Tapi langsung nyak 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 entek. Langsung nyak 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 entek. Wis sego ora? Ae. Wis sego ora? Enggak. Kok ngene iki ya? Iya. Ayo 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 menang oleh kembang talas ya. Menang oleh kembang talas. Kembang panu-panuan. 1 2 kondisi tuh. Nah. Langu-langu ramenya. Nih. Besok aku cepet-cepetan lah Ben. Kuing kuan, anu. Hahaha.
enak enak. Entah ini apa sahabatnya. Kalah aku. Cuma demi konten sampai seperti ini. Lo nyampe berebes lo. Ya wes teman-teman, seperti itu aja videonya. Nah, ya wes, wes lah, nyerah aku. Jadi tutupan? Tutup perut. Tak tutup pokoknya iki wes rampung. Di belakang ono wi. Rasane mantep tenan. Kalau wite